Buat Pak Yardi gitarnya, terima kasih. Naliko ikson ketemu break seliramu do wong ayu kumandelono netramu kowe tansah besengsar to guyu dilakoni sak solae yen ngendika yen semake aku tansah mikirake nanging kowe ora gelem lape sane wong ka yuk-yuk rina wangi mong tansah ngalamun gedene nggon bukas karena ngomong orang rasan orang eleng mereka hanan tiwas edian datang ke sebatan video laras asal oleh Cerah Foto Production. Naliko ikson ketemu break seliramu do wong ayu kumandelono netramu kowe tansah mesem sarato kuyu dilakon sa solae yen ngendika nyen semake aku tansah mikirake nanging kowe ora gelem lape kaya sane wong kang yung-yun rina wangi mong tansah ngalamun gedene nggon bukas marat aneh ngomong ora ngrasan ora eleng mereka hanan dimase dia datang ke sebatan